Mahadipya Wiratikta Jayati Jaya, Mahawira Majapahit Dipya Sakti Sakti, Mahawira Gajah Narapati Jaya Jaya. Thank you.
Syukur sekedhik jumurung prapto dalem wonten ing Majapahit tansah wilantu rahayu. Mugi kasekecaknoan nggih nang dalem pinarak lenggah Rama. Nanging andadosna kagiyaten manah kula dene menapa ta sababipun dene Kanjeng Rama mboten sukacara langkung rumiyin mlai badhe prapto tedhak wonten ing Majapahit. Saupamiyo nang dalem menika paring dawuh dumateng kula, tartemplu kula sampun utusan dateng Patih Gajah Manguri kinen mapak dengan diko mawi kreto wonten ing tepis wiringing Kutharaja mriki Rama. Kaparnga matur. Satemene pun Rama lan ibumu iku ewuh kaya rasane ngadep iki. Sanadyan to kaya mengkono, pun Rama uga bombong dene panjenengan dalem iku winiji dadya ratu ing Majapahit kang bisa nerusake kajayaning Sang Maharaja Hayam Wuruk. Ger, yang tong rasa akil lakon iki tak baleni maneh. Ewoh oyo, sabab opo. Adipati Bre Wirabuming Blambangan iku putraku mantu. Sampian dalem iku yo putraku mantu. Umpama kena tak gambarake munu kaya dene wong kang merangi tangan alandesan jengkul, yen kena mesti yo bakal padha rusake, yen to luput padha kenane lak ngewohake. Ger, lelakon kaya mengkono tak umpamake kaya geni sing lagi mulat-mulat kramane si Wirabumi pagene sampeyan dalem ora nindakake kawicaksanan kang bisa nyirep supaya ubaling si Bre Wirabumi kuwi mau bisa dindakake kanthi cara pejamen. Rama lan ibu, piye ngger? Mboten Rama. Sanat yang to menika pemanggih saking paham sabta Prabu inggih kekempalaning para saka guring Majapahit. Ananging menawi kula menika ngaken niat dekipun Bre Wirabuming Blambangan, ateges kula menika ngrisak sejarah ingkang sampun dipun wangun dening sawargi Kanjeng Eyang Buyut Raden Wijaya dipun lajengaken dening Kanjeng Rama Hayam Wuruk. Badhe risak menika. Ya Rama iki mung wanti-wanti pitungkasku marang sampeyan dalem sinuwun. Aja nganti kebangeten anggone dak sia sewenang-wenang kalawan kadangmu Bre Wirabumi. Oh, kaya mangkono ya. Bener mangkono diajeng. Ayo wis tak iku. Menapa iki? Kakang Mas Wi
Kanjeng Eyang. Pantos pasti menika, Eyang. Lah sak menika dados waryati. Kanjeng Rama sampun gugur, Eyang. Wis, wis. Ngger. Putraku lan wayahku. Iki kados pundi Kanjeng Rama? Wis ora kurang-kurang anggonku ngreripih marang sinuwun Prabu Wikramawardhana supaya ora dak sia marang sira. Sampun. Sampun Kanjeng Rama. Rehe menika sampun wonten sawanipun Gajah Narapati kalilan kula badhe murga dhateng piyambakipun. Awit piyambakipun rikala semanten senopati ingkang kula utus lumarap wonten ing Blambangan. Gajah Narapati. Idhau kalem sinuwun. Sawise lungguh Kang Prayoga ingsun mundhut palaporanmu. Kepiye kabul kapuasanan? Anggonmu luruk ing Praja Blambangan, Gajah Narapati. Duh sinuwun. Keparang kulo tau sepalapuran. Kulo sampun sembodo. Bedah kadipaten Blambangan. Batara Dipati Drewiro Bumi. Sampun kasil kulo asoraken. Keporo. Bondo. Brono Projo. Miwah poro putri. Sampun kaboyong. Kalebet. Kanjeng Ratu Negara Wardhani miwah Ratu Alit Surawardhani ugi sampun kaboyong. Minangka tanda bukti. Minangka paseksen menika. Pepatih ing Blambangan nami Rudaraksa. Miwah Brahmana pujangganing paraja ajar pamengger sampun kula kendharet kula suwaraken ngarsa dalem sinuwun. Ya, bagus. Sumenya sawetara. Gajah Narapati. Ngisto akan kau. Bener, kowe Patih Rudraksa. Sunigi, lar sinuwun. Kula pun Patih Rudraksa. Warangkanipun Kanjeng Bathara Dipati Brewirabumi ing Blambangan. Kula pareng kula ngaturaken bandera runtek ingkang ginulung saha dedamel ingkang sampun binongkok-binongkok tondo panungkul dumateng Majapahit Trawulan. Syukur Rudraksa anggonmu luput mbalui marang Brewira Bumi kanggo swani merong kampuh jingko marang Majapahit Taapura. Malah poro yento wis ngelenggono rampung pasewakan iki kowe tak tundung baling Blambangan. Kowe sawetara wektu dadi panguwasa ing Blambangan sadurunge ingsun miji salah sawijining loro praja saking Majapahit. Nestoaken dawuh. Banjur ingkang sawiji ajar pamengger. Dawuh dalem sinuwun. Kepareng njaluk tur. Randuling badan tasih jangkep badhe gesang malih pramila. Sinuwun punten dalem sewu. Kepeksa mboten wonten margi sanes kula kedah magas jangganipun Dipati Brewira Bumi sinuwun. Oh, ngono to sababe. Kajawi menika Prabu. Surawardhani pitik nini. Gajah Narapati menika mboten jarak mecahi Kanjeng Rama Brewira Bumi. Ora jarak. Sampun mawon awali dipun emutaken supados nungkul ananging Kanjeng Rama Brewira Bumi menika tansah wangkot wa. Yah. Yah, Gajah Narapati, yen ngono ateges pancen wis gedhe lelabuhanmu. Bisa unggul ing yudha kanthi gilang gumilang mungsuh Blambangan
sing kawentar sing jenenge Bre Wirabumi yo kadangku kuwi pancen sekti mandra kuna. Bakal gedhe ganjaranmu kowe Gajah Narapati. Kanjeng Ibu Natarja. Nggih, menawi nang dalem badhe kondur semangka. Nanging Nini Surawardhani kendel wonten mriki. Ayo, ayo. Manguri. Oi, musuhan sukatika. Gajah Manguri. Wonten timbalan ing adhusine. Nadyan to cipek rasane penggal ingsun. Ingsun bakal ndangu marang kowe. Kepiye? Kepiye bondo rampasan sausih menang tanding lawan Blambangan Gajah Manguri. Nuwun iki keparang matur sinuwun. Sadaya Brana rampasan perang sampun katumpuk ing bale manguntur tangkil ujud mas inten raja Brana rerenggan busana wonten sekawan dasa peti kuda teji cacah 100 gajah wonten sedasa hongkoan tombak lan keris wonten sedasa bedati wadya prajurit tetelukan sekawan pemancak cacah prajurit wonten sekawan ewu petang ewu wiriji semanten ugi para putri bedaya saha para putri darah dalem Majapahit sampun kakanti kondur wonten ing krawulan sinuwun. Bagus Gajah Manguri. Samengko Raja Brana rampasan kuwi mau papanke ing papane dhewe-dhewe kinarya kas bondo praja. Lan maliki iki Surawardhani kulunan kuwi iki tak pundhut mlebu ing taman kapopongan. Taman maliki kanggo ingsun ninggal-ninggal penggalih. Lan tulung marang kue pasrahno marang pangreksa taman maliki putri supaya digolo wentah. Nuwuni mangestakaken dawuh sinuwun. Lajeng mustakanipun Kanjeng Dipati Bre Wirabumi punika karukti wonten pundi sinuwun? Iya iya Gajah Manguri. Harpo dikaya ngopo Bre Wirabumi ku isih putra dalem. Sawargi Sri Hayam Wuruk uga kadang kuipe. Iya. Kula kang kuwi aja nganti ngirangi kawibawan. Petaken mustakane Bre Wirabumi ing papan ingkang becik aja nganti nguciwani. Ngerti, Pati? Iya. Perang Trawaca Daud dalem. Keparenga kula nindakaken pakaryan. Monggo Kanjeng Ratu Alit Surawardhani kula dherekaken manjing ing kedhaton Gajah Narapati lan Punggawa Blambangan ayo padha madhal asilan semonggo kula dherekaken. Parang
apa diajeng? Bakal ngendika apa to diajeng? Apa diajeng ora mangerteni to. Pun Kakang duwe karep kaya mangkene iki bot-bote kepengin keselamataning praja Majapahit. Yen nganti pun Kakang nganti daup ngerasuk Surawardhani ing mengkone ora urung bakal peputra. Bakal peputra lan ing kono bakal nyuwak perang gedhe kang dumadi. Kaya dene wis sing wis dumadi perang paregrek antarané Majapahit lan Blambangan. Jaranan ing mengkone wong Blambangan ora ana sing bakal ngucik amarga putrane Suralardhani Langisun iku mau sing jumeneng dadi ratu ing Majapahit. Lho, tak sirep to. Ora ana peperangan meneh, bakal sidem, bakal slamet praja Majapahit nganti sak lam. Pati nek nyiram nika sampun kegiwang ayune Surawardhani. Nggih to? Goblek pringkilan. Wes tumajung ketakilan. Ya sampun. Ya sampun Kang Mas. Ayo panjenengan menika mboten tersandhar atur kula sampun. Lah ngopo to dian? Wis to, mbok sing sareh to. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu, enteni to, sing sareh to. Thank you.